Kata-kata hari ini, Mas. Kata-kataku simpel bolo. Persetan dengan gengsi, persetan dengan validasi. Butuhe ya, faktane ya, ngerti faktane. Nek awake dhewe ndelesep, kuwi panggah awake dhewe sing berjuang bolo. Wis to, aja ngejipke wong liya, ngejipno awakmu dhewe. Peduli amat sama validasi sama gengsi. Siap. Roll. Action. Ya wis, Dik. Pak Lurah tumbas 1. Hah? Balen. Pak, biar info malam Jumat, Mbak. Malam Jumat sing halal-halal ae bolong ngeloni bojone luwih sadu luwih banget. Info malam Jumat ku bodeng oleh kanca iclik. Oleh kanca iclik piye to? Iki lho wis siap diiclik. Kowe ngapa? Aja lawang jeding, iso nyawang rasa nyanding. Halah, saiki lho jawane kopi pangkon. Lawang kopi pangkon, iso nyawang ning rasa kelon. Halo Pak Damkar, ndang rene. Iki lho ning kene enek wong tukang ngarang cerita, tukang ngomong sing ora-ora yang mulia, ndang semproten cangkeme kuwi ben sangar. Wingi jarene kuwi pengen rabi karo wong wedok sing putih, mulus, ayu, pinter masak. Ono nek rabi karo Magicom. Ora apa-apa cegah nabung. Sing penting sik gelem kerja. Tapi nek pas duitmu entek, rene nyalahku, tak warai ceklan pindas sing estetik. Bangun karaokean, kulaan LC dadi malu. Kuwi pikiranku nek lagi mumet, pikir Action. Belok peletu. Nah, belok peletu. Woi. Belok peletu. Woi. Ngopo ki rono apa rono? Rono kan? Rono. Belok peletu ono. Iya, Mas. Aku pengen ki arah ngono. Tangan sampean. Ayo. Roll. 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 All. Ngerti kansil. Roll. Roll. Action. Ganti tadi LC. Podo ah. Roll. Action. Jadwal rondo aku bareng kowe ya Mas Bu. Yuk. Sing tenang. Yen garapan maksiat tak berangkat. Mbak, Bakalan tak ganti. ngasih. Ora, ojo. Tak nyang ketemu tone ae. Oke, baik. Ya siapa, Dek? Lo. Putrine minti-liti. Anuku nendi? Mintil-itil. Masa putrinya mintil? Ya ta putrimu ta? Anaknya mintil. Mbak, kepalanya berat ya, Mbak? Aja ya. Kepalanya berat. Apa cah iki mau anake sapa ya? Ini juga melamun. Halo, Mami. Siap salah, Mami. Tindol, satu. Iki malah turu. Iki.
Ini pantai andalan bola. Beklet bola. Pak. Kiring nae. Enggak ono ae sebentar. Pikachu. Balik oleh kono. Pikachu. Action. Bintang mas aku iki ora bakal ilang janji Tapi piye ae, Iki dolan ini ora dolan dolane awake dhewe. terus kelingan. Ayo lirik. Wong lirik ae. Yo ben to. Ayo aku demoto, mata-mata aku du matamu. Matamu. Matamu dhewe. Sedeng. Tidak ada. Sini perempuan semua. Reh? Lah iki ta bocahe. Sing wedok gampang tantrum, sing lanang senengane jarak. Aku pomo dadi malaikate. Ora meh tak catet ngebeng-ngebengi buku. Mergo lanang wedok padha kentire. Tapi tak ucapne selamat. Selamat Anda mendapatkan predikat hubungan langgeng.